Nah, sendiri udah malah kuat. Video itu pernah aku tak kaget kasih lihat. Aku sih video-video merasa foto ya, Pak. Gampang nek duwe duit, lah ora duwe duit kok aku mampir. Menikmati tak kandhani. Ento perkara omah-omah iki gampang. Kalamun mengko ana wektu kang wedang, aku lawan wong tuaku
bakal tumeka nyang omahku minangka lamar lawan kowe. Iya suwe-suwe aku ya ngono. Gini kok dimpet sithik ra yo iso kok. Aku percaya sekali nek kowe aja kuwatir, aku ora bakal ninggalke lawan kowe sekali. Janji iki lho. Wis aja kuwatir. Umpama nganti aku mblenjani janji, nganti aku kok pateni saguh tak kandhani. Sekali mongko tresnanku aja nganti pisah, nganti besok kukuting jagat. Aku ya padha. Kalau besok ki aku ora bisa budaya karo sampeyan. Wis semua aku dadi lawan kasih. Apa ya tak? Wis to, aja kuwatir. Aku bakal marang omah